Kayak sing gondrong vokalis apa kayak? Bukan. Mirip matamu mirip yo ora kok. Mirip. Yo beda, mau mirip. Isin aku ora sama Deprono rene wae aku isin aku. Mirip. Kamu jangan bilang-bilang mirip kan aku jadi malu. Kayak ngapa kotak kuning kayak njaluk kotak infak. Ya rene aku ora amale. Aku ngerti mergo aku loman kowe njaluk aku to. Ya, tak sumbang. Ini. Ya Allah, mending aja dirampok. Kayak gini. Niki duitnya tinggal apa? Ono tulisane hasil kotak infak untuk ngamplopi Gus Miftah. Bajingan. Aku malu. Siji, loro, telu, papat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi zamil alimi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirin. Faman amana wa aslaha fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para alim, para ulama, bil khusus sedulur kula Kiai Usman, para sepuh bini sepuh, takmir masjid, takmir musola, ingkang kaula mulyakaken. Para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia penyelenggara pengajian dan sholawat akbar, sekaligus Khaul Syekh Abdul Qadir Al-Jilan ingkang mapan wonten desa Dusun Tanggulangin, desa Kebonrejo, Kecamatan Salaman, Magelang. Bapak Ibu warga masyarakat Salaman rahimakumullah. Banser iki lungguh wae le rasa ngadeg niku. Aman-aman. Wong wedok niku mboten bakal ngerayah. Paling namung cangkeme cerewet. Ibu bapak rahimakumullah. Salah satu sahabat Nabi yang sering saya ceritakan namanya adalah Nuaiman. Konon dalam riwayat disebutkan Nuaiman itu sahabat Nabi yang paling lucu. Terus Kanjeng Nabi niku duwe kanca sing paling lucu namine Nuaiman. Satu ketika Nuaiman niki sedo wafat. Begitu berita kematian Nuaiman menyebar, terdengarlah oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika Nuaiman meninggal dunia, Kanjeng Nabi berkenan untuk melayat. Salah satu
Hak muslim dengan muslim yang lainnya itu adalah lak nyuguh wedang ditawaki. Monggo Kiai. Salah sijine napa? Termasuk nekani orang meninggal dunia. Termasuk hak yang lain niku lak loro diparani, gawake oleh-oleh. Kaya wong Arab niku lak tanggane loro parani. Sadurunge loro sedekah sing akeh. Mang takon kali Pak Kiai Usman. Wong Arab niku menawi musim haji nika nyuwun sewu. Menawi sedekah jeruk, apel, pisang niku mboten nanggung-nanggung, sak truk, sak kontainer. Sami kali tiang Tanggulangin. Jeruk telu ngenteni tanggane loro. Nah niki Nuaiman sedo, betapa sedihnya Kanjeng Nabi. Napa Kanjeng Nabi sedih? Soale rikala uripe Nuaiman menika sering gawe seneng Kanjeng Nabi. Kira-kira lak jenengan kepaten karo wong sing gawe susah karo wong sing gawe seneng. Kira-kira luwih sedih pundi? Kepaten sing gawe seneng. Men ketok panitiane nyenengke iki ngerti kiai ngaji disuguh buah. Ngono kuwi nyenengke. Bar dirasani buah telu kuwi mau. Tak bukae dhewe wae sok tau. Ya lumayan Pak Kiai. Biasanya ini 95 regane. Karena sahabatnya meninggal, Kanjeng Nabi rawuh. Apa yang beliau lakukan? Dari memandikan, mengkafani, mensolatkan sampai memakamkan dilakukan Kanjeng Nabi sendiri. Mergo niki salah satu sahabat yang istimewa. Nah ibu bapak rahimakumullah, sing ajeng kula critakake mboten niku. Bar didusi, dikafani, disolati, dibudalke jenazah. Lah cara teng Magelang niku budalke jenazah niku jenazahe ning ngarep sing ngeterke ning mburi, napa sing ngeterke ning ngarep jenazahe ning mburi? Jenazahe ngarep sing ngeterke ning mburi. Sing bener iki sak janjane lak ngeterke niku ning ngarep napa ning mburi? Lak wong ngeterke niku sing bener ning ngarep napa ning mburi? Ning ngarep. Sanggon-gon sing ngeterke iki ning ngarep mboten ning mburi. Yo tak terke teng daleme Pak Kiai Usman. Yo saya sebagai penunjuk lampah yo ning ngarep. Lah ning mburi jenenge mboten ngeterke tapi ngetotke. Lah selama iki wong Jawa niku menawi mbudalke jenazah niku mboten ngeterke jenazah tapi ngetotke jenazah. Enten sing protes ngeten. Gus, kadang-kadang kita itu munafik loh. Lah ngopo kok munafik? Ana wong mati. Sing mati ki wong elek, umpamane maling. Biasane lah Mbah Mudin nika nyuwun perseksen. Para pelayat ingkang minulya nyuwun dipun sekseni jenazah menika sae napa awon? Almarhum menika sae napa awon? Biasanya jawabannya sae. Senajan to sing mati maling. Niku miturut jenengan bener napa mboten? Jawab mboten. Lah miturut Gus Miftah pripun? Kok wong elek diomong sae? Bener napa salah? Kula jawab tetep bener. Kan sing mati elek Gus. Napa kok dijawab sae? Jawabane ngeten. Umpama sing mati niku maling, umpama sing mati niku begal, rampok, copet, napa lak jenengan ditakoni jawab sae napa awan jawab sae. Karena kematian almarhum itu membawa kebaikan bagi dirinya dan bagi orang lain. Maksudnya napa? Gara-gara wong iki mati wis ora nambah maksiate. Jadi tabungan maksiate wis mandeg gara-gara mati. Nomor 1. Nomor 2. Apik nggih tanggane gara-gara bocah kuwi mati, barangmu ora ana ancaman dimaling karo wonge. Soale wonge wis mati. Jadi kematiannya itu tetap kematian sing apik.
Mila lah ana wong elek jenengan jawab apik niku mboten munafik, niku justru bener. Contoh malih, jenengan niki mungkin pengajian kalih kula. Dari awal sampai akhir belas mboten paham sing diji. Bas mboten paham kalih pengajian dalu menika ora ngerti blas. Kira-kira ana apike napa mboten? Ha enten. Apik kagem sinten? Minimal apik nggo awakmu, apik nggo bojomu sing ning omah. Lho kok apik dienggo bojo sing ning omah pripun, Gus? Gara-gara kowe ngaji ning nggon pengajian 3 jam, suamimu di rumah terlepas dari penderitaan. Karena minimal selama 3 jam kowe ra ngamuk karo bojo. Bojomu apik, awakmu apik. Apik munggo jenengan apa? Soale selama 3 jam jenengan ada potensi tidak nambah kemaksiatan mergo ngonek-ngonek ke bojone kelawan melu pengajian. Niku berarti napa? Pola pandang. Sudut pandang niku kudu selalu husnudzon. Kalih kula rada husnudzon niki. Mau ngaji rada awal kalih sakniki swara-sone wis beda. Nggih mboten Kiai? Nggih. Ya mungkin tukang sone rong dibayar. Sing husnudzon mawon. Utawa mangkat mau nembe padu karo bojone. Jadi suasana son tergantung suasana hati. Aja diseneni. Wis dongake mawon sone dadi son sing paling gede. Amin. Sak RT umpamane. Nah, begitu Nuaiman iki mati, dipendem kali Kanjeng Nabi. Yang menurunkan ke liang lahat langsung menggunakan tangan Kanjeng Nabi. Ini kalau kulit pernah disentuh kali kulitnya Kanjeng Nabi niku haram disentuh oleh api neraka. Mila ketika Sayyidina Ali niku makam ke jenazah Siti Fatimah, Sayyidina Ali niku nangis. Soalnya napa? Sayyidina Ali kalingan lak Fatimah niku sedo, sesuk sing nampani teng liang lahat niku langsung Kanjeng Nabi. Ternyata benar. Begitu Sayyidina Ali menurunkan jenazah istrinya Siti Fatimah, Sayyidina Ali melihat tangan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok ana kulit nate salaman kali Kanjeng Nabi niku wong Islam niku haram disentuh kali geni neraka. Insyaallah. Begitu sampun dipendem, Kanjeng Nabi dawuh, kowe do mulih kabeh. Lah Kanjeng Nabi teng pundi? Aku tak ngenteni ning dhuwure makame Nuaiman. Saya pengen memastikan Nuaiman iso jawab pitakone malaikat Munkar Nakir. Salah satu mukjizate Kanjeng Nabi niku napa? Iso krungu suarane malaikat Munkar Nakir. Niku Kanjeng Nabi, mukjizate ngerti pertanyaan Munkar Nakir lan sing jawab Kanjeng Nabi pirsa. Akhirnya terus begitu do lunga kabeh, malaikat Munkar Nakir rawuh. Malaikat sing rupane paling medeni niku lak Munkar Nakir. Lak cara ning kene Munkar Nakir rupane kaya cah iki lah umpamane. Munkar Nakir niku medeni ya. Lak ganteng kaya kula ngoten iki ya mboten Munkar Nakir lah. Lah ciptaane malaikat sing paling apik bentuke niku malaikat Jibril. Nah, niku malaikat Jibril niku gantenge ra umum, bentuk ciptaane apike ra umum. Nak critane nggih. Jibril niku apike ra umum. Saking senenge malaikat Jibril kali bentuke, malaikat Jibril niku matur nuwun kali Gusti Allah. Matur nuwune napa? Salat 2 rakaat yang 1 rakaatnya ditempuh 20.000 tahun. Lah malaikat Jibril salate 2 rakaat. Berarti sholatnya malaikat Jibril 40.000 tahun. Membandingi kali tiang tanggulangin. Mat kolam cing, komat teko salam plencing. Komat mangkat, rampung sholat tangannya diangkat, dungone singkat. Ya Allah kau tahu yang ku mau. Amin. Niki malaikat Jibril 40.000 tahun sholatnya. Anak gedek. Mergo saking senengnya bentuknya apik banget. Malaikat bentuknya paling apik Jibril, rupanya paling medeni Munkar Nakir. Bentuknya kaya iki. Tapi nyuwun sewu. Begitu malaikat Jibril rampung sholat kan. Allah niku dawuh ngeten kali malaikat Jibril. Jibril istimewa. Jadi Allah niku ngacungi jempol kali malaikat Jibril. Istimewa. Salatmu dawa tur khusyuk.
Ora ana makhlukku sing salate luwih sempurna tinimbang salatmu, ora ana makhlukku sing luwih apik sujute tinimbang sujudmu, ora ana sing luwih apik rukuke tinimbang rukukmu. Tapi Allah dawuh ngeten. Tapi Bril, sesuk ning akhir zaman ana wong sing luwih tak senengi tinimbang awakmu. Malaikat Jibril takon, "Sinten Gusti?" Nabi akhir zaman, Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwi nabi sing paling tak senengi Bril. Sesuk umat Nabi Muhammad kuwi Bril, senajan to salat 2 rakaat, salate luwih pendek tinimbang salatmu, ora luwih khusuk tinimbang salatmu, bahkan kadang-kadang umat Nabi Muhammad ki akeh Bril sing nembe salat lali oleh pirang rakaat. Nah, wangi teko niki. Nah, biasanya jilbabe ungu menika. Salate ora luwih khusuk tinimbang salatmu, ora luwih apik tinimbang salatmu, tapi aku luwih seneng tinimbang awakmu. Sinten niku? Umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jenengan niku salate senajan to mboten khusuk, kadang-kadang lali pirang rakaat uteke ngambyang teng pundi-pundi, tetep salat niku disenengi karo Gusti Allah. Salat mawon. Senajan to pikirane teng pundi-pundi, tetep salat niku disenengi kalih Allah. Aja kakean alasan, duhur ngasar sibuk pekerjaan, maghrib masih di jalan, ngisa ketiduran, subuh kesiangan, begitu tangi gawe status WA, ya Allah mudahkanlah urusanku. Matane salat ra gelem njaluk digampangke. Niku awake dhewe umat Kanjeng Nabi. Akhirnya napa leres? Malaikat munkar nakir teko kowe. Dan kalimat munkar nakir ketika ketemu karo Nuaiman niku apik banget. Napa Bu? Assalamu alayka ya ahlal jannah. Masyaallah. Mbok jenengan ngrungokke cerita kula kalih ngarep-ngarep ning jero ati ndonga. Ya Allah, muga-muga sesuk aku ning alam kubur kaya Nuaiman ya Allah. Wis ana ing dzonni abdi bi. Jenengan duwe prasangka sing apik mawon. Nuaiman iki diparani munkar nakir, biasane galake rawem digetak. Heh, kowe sapa? Ngoten niku. Lak sing mati tiyang tanggulangin. Ternyata niki mboten, Pak. Ketemu Nuaiman niku munkar nakir full senyum. Pokoke kiu-kiu. Pok jeru niku kayane. Selebeu. Assalamualaikum ya ahlal jannah. Kanjeng Nabi mulai nyemak kon dhuwur. Dijawab waalaikumsalam. Ditakoni karo munkar nakir. Nuaiman, man rabbuka? Dijawab kali Nuaiman, Allahu rabbi. Bagus. Pertanyaan kedua. Saking malaikat munkar nakir. Nuaiman, man nabiyuka? Si Nuaiman jawab napa? Sik. Ora salah kita takoni. Masa ya kancane Kanjeng Nabi takoni sapa nabimu. Munkar nakir rodok banter bengoke. Nuaiman, man nabi juga? Dijawab kali Nuaiman, kowe iki bengoke aja banter-banter. Wonge sik ana ning dhuwur kae lho ngoten niku. Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu krungu dialoge antara munkar nakir karo Nuaiman. Guyu Pak Kanjeng Nabi. Gara-gara napa? Munkar nakir takon, Nuaiman, man nabi juga? Dijawab oleh Nuaiman, sapa nabimu? Dijawab, bengokmu aja banter-banter, bocah jek ning dhuwur kae lho. Kanjeng Nabi tasik gemujeng. Ini menunjukkan apa? Bahwa Nuaiman niku wis mati mawon isih iso gawe bungah Kanjeng Nabi. Mila lumrah yen Nuaiman disebut ahlal jannah, ahli swarga. Maksud kula napa? Belajar saking Nuaiman, awake dhewe niku duwe harapan gede dadi wong sing iso mlebu surga. Syaraté siji, dadi wong sing iso gawe seneng wong liyane. Kaya dene Nuaiman. Nuaiman niku pernah. Kanjeng Nabi baru bersedih. Kanjeng Nabi niku lak Muhammadun basyarun lakal basyar. Menungso tapi ra kaya menungso. Niku Kanjeng Nabi. Diarani menungso soalnya ya kaya awake dhewe. Tegese napa? Yen Kanjeng Nabi mboten turu niku nggih ngantuk, yen mboten dahar nggih luwe. Mila napa Kanjeng Nabi niku biasa Pak ngetokke pola dahare. Kalau makan di depan rumah sambil mengangkat kaki.
Supaya kanca-kanca niku sami ngerti bilih Kanjeng Nabi yen mboten dahar nggih luwe. Karena kemuliaan Kanjeng Nabi itu bukan karena tingginya mukjizat, tapi karena bagusnya akhlak. Supaya awake dhewe nyontoh mboten mukjizate, tapi nyontoh akhlake. Ngoten lho. Niki nak ceritane lak Maulid Nabi niki lak ngrasani Kanjeng Nabi. Awake dhewe ngrasani sing gampang-gampang mawon. Sing angel-angel sing kiai-kiai niku mawon. Lah niki gawe sing gampang-gampang mawon. Lah Nabi Muhammad niku sedih. Wong ana basarum mislukum kok. Tapi nyuwun sewu nggih. Kuwi ngopo meneh to Cah Banjar kuwi? Ser kuwi rungo wae ser, nutupi ser. Nah, ora apa-apa le lunga. Rasa ngatek. Apa ning dhuwur panggung kene lho, ser bro bosore niki lho, niki. Kuwi lan jaga aku ning mburiku kene lho. Ser, kok ngeyel to? Mas Banser, rene. Mas Muhyiddin, rene. Muhyiddin uripe agama medeni iki. Rene. Niku lho. Kene Cah Banser mriki Cah Banser, mriku mawon nggih. Banser harus paham, mereka datang pengen melihat wajahku bukan raimu, ya. Kanjeng Nabi niku nggih tahu susah. Mila lan jenengan tiyang Tanggulangin, aku mau urip susah. Kanjeng Nabi niku duwe masalah, rampung masalah meneh. Rampung masalah teko masalah meneh. Apa meneh tiyang Tanggulangin. Dadi lan jenengan duwe kecangkeme ngopo meneh. Iki banjere wis lunga kowe cerewet tak santet meteng lho kowe. Niki jenengane ajeng kula critani napa wong kaya kula kaya Pak Usman niki lak ngaji. Kuwi mbake malah lenggone dhuwur iki ya ngapa to kowe iki? Aku kadang-kadang duwe wajah ganteng ya repot aku. Lah soalnya lah pengajian karo Pak Kiai Usman niku ora nyawang raine ra apa-apa. Krungu suarane tok wis marem. Lak karo aku kudu nyawang raiku. Ya kan kegantenganku dibandingkan Pak Kiai Usman itu baina sama wa sumursat. Nabi Muhammad ya tahu sedih kaya awake dhewe, Bu. Ngerti sahabatnya niki sedih, Nuaiman akhirnya mencari cara bagaimana membahagiakan Kanjeng Nabi. Lah akhirnya Nuaiman kelingan, Kanjeng Nabi niku paling seneng dahar daging mendo. Kanjeng Nabi niku remene dahar daging mendo, Pak. Mila napa lan jenengan tindak umroh napa haji niku rata-rata wong Arab niku bakule wedhus, mangane ya wedhus. Soalnya Kanjeng Nabi niku senenge dahar daging mendo. Neng nyuwun sewu, balik awake dhewe apa kudu padha karo Kanjeng Nabi? Jawabane mboten. Kok ndelalan jenengan tiyang salaman kok duwe penyakit darah tinggi, ya ora kudu melu-melu kaya Kanjeng Nabi. Lah Pak Usman iki mboten duwe darah tinggi. Tapi lah tuku sate biasanya darah tinggine naik pas kon bayar. Bajingan larang iki ngoten niku. Tipis. Ning sakniki survei dokter membuktikan bahwa ternyata daging kambing itu penyakitnya hanya satu, penyakit mah. Jadi bar mangan daging wedhus, mulih ning omah langsung bengok, mamah. Ya. Lah Kanjeng Nabi niku survei lebih lanjut lagi ternyata menawi dahar daging kambing itu kaki sampai depan bagian kanan. Ternyata setelah diperiksa, nopo sampai depan bagian kanan itu paling rendah kolesterol. Neng lan jenengan diundang akikoh tetanggane pas disuguh rasa takon, iki sikil ngarep dudu ngono. Ya gebuk cangkemmu, karek mangane kakan protes. Lah mila kula kasan iki daging favorit kula niku daging wedhus. Soalnya kula begini kok, itibak Kanjeng Nabi kula ngerti dasari. Daging sing paling kula senengi wedhus. Mila Pak Kiai Usman pas tindak teng kula kok kula pas poso, kula biasane bukane ndas wedhus utuh tanpa nasi. Kula mangan sak ndas niku entek. Nah, mila awakmu ompong, lah pas aku poso, kowe mara ning pondok, ngetake untu wedhus ngono lho. Kula lagi senengan daging wedhus, Bu.
Ya melu-melu Kanjeng Nabi lah. Nah, akhirnya Nuaiman pados wedhus, ketemu bakul wedhus, njiko wedhus loro. Iki tak tukune ya. Lah ndi duwite? Engko sing bayar Kanjeng Nabi. Ngomong kali bakule. Akhirnya iki wedhus tangge hadiah Kanjeng Nabi. Kali bakule wedhusnya dituntun nang daleme Kanjeng Nabi. Kali bakule wedhusnya dituntun. Ayo mangkat, ngoten iki umpamane. Kleru. Tak pikir wedhus iki. Jirene kejam jirene. Abah Lutfi itu usianya sudah 76 tahun. Sampai hari ini tetap makan daging kambing. Ternyata rahasia sehatnya Kanjeng Nabi, rahasia sehatnya Habib Lutfi niku jenengan kula aturi nggih. Beliau setelah makan tidak langsung minum, nunggu minimal 30 menit sampai 1 jam. Lah alasannya bocah iki seret sih. Nila. Mila nyuwun sewu, Habib Lutfi sing sepuh, wajahnya ketok enom, iki sing enom raine ketok tua. Mergo lak mangan seret. Niku Habib Lutfi Pak, menunda minumnya sampai 30 sampai 1 jam. Tidak minum setelah makan. Lah kaya kula rada repot. Soalnya kula senengane mangan sambel. Lah bar mangan sambel po wedhus kon ngenteni 30 menit, lah ya bengoren cangkemku niki. Akhirnya wedhus niki dituntun. Dugi daleme Kanjeng Nabi diketok pintune. Assalamualaikum ya Rasulullah. Urung dijawab. Nuaiman delik sing ngeterke bakul wedhuse. Diketok malih. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Kanjeng Nabi mbuka lawang ana wong nggawa wedhus. Takon. Iki wedhuse sapa? Niki hadiah kagem jenengan saking Nuaiman. Ngerti dihadiahi Kanjeng Nabi mesem full senyum. Ya. Lah Nuaiman endi? Nuaiman delik teng mriko. Ditampi kali Kanjeng Nabi. Begitu wedhuse ditampi, bakul wedhuse mboten lunga. Dinteni mawon Kanjeng Nabi takon, "Lah kok kowe ra lunga-lunga ana masalah apa?" Nyuwun sewu Kanjeng Nabi, wedhuse dereng dibayar. Miturut Nuaiman, encen bener Nuaiman sing menghadiahi wedhus Kanjeng Nabi, tapi sing bayar Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi tak sing guyu Pak, kelakuanmu Nuaiman. Sisuke ketemu, takoni, kowe iki menehi aku hadiah kok ora mak bayar iki kepiye? Dijawab karo Nuaiman, apa ya pantes mosok umat bayari Nabi. Niku Nuaiman. Ini menunjukkan apa? Bahwa bercanda dalam Islam itu boleh. Contohnya Nuaiman iki lho. Padahal Nuaiman itu sahabatnya Kanjeng Nabi sing gaweane mabuk. Oh niku masyhur niku. Nuaiman itu gaweane mabuk. Tapi hebatnya Nuaiman kalau mabuk pasti di hadapan Kanjeng Nabi. Tujuannya nopo? Supaya bar mabuk langsung dihukum. Langsung dipecut. Ini para sahabat yang lain. Kemudian apa? Iskal kali si Nuaiman iki. Kowe iki jarene cedhak karo Kanjeng Nabi kok gaweane mabuk iki piye? Dilaknat kali para sahabat. Ternyata dibelani karo Kanjeng Nabi. La tal'anuhu fa innahu yuhibbullah wa rasulah. Kowe aja melaknat Nuaiman. Nuaiman kuwi senajan to gaweane mabuk tapi atine seneng karo Allah, seneng karo Rasulullah. Maksud kula napa? Ini satu hadis niki nyuwun sewu. Niki lak diure panjang banget. Siji soal Nuaiman, loro soal perlakuan Kanjeng Nabi kepada ahli maksiat. Loro wae umpamane, telu soal babakan hadiah. Satu ketika pernah malih niki. Nah, ben jenengan niku urip iki rasa terlalu serius ngoten lho. Mila lak pengajian kudu ketemu kalih kaya kula, kaya Pak Usman niku tujuane niku. Men urip mungkin ora terlalu serius. Apa-apa dianggap serius. Enten tiang moro sahabat Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu nggawa anggur sak mangkok, sak wadah. Tak contohke niki nggih. Pemane sakmene lah sak adah. Nah, Kanjeng Nabi niki hadiah kagem panjenengan. Etika wong nampa hadiah niku niki. Hadise kula wacake iki. Supaya jenengan iki lek nampa hadiah niku ora merengutan. Awake dhewe niki menehi ra kena merengut, nampa ya ora kena merengut. Kan ana kalane niku sing menehi merengut, sing nampa ya cangkeme ya merengut. Niku mboten pareng. Mboten pareng.
Sing biasane merengut niku Pak Kiai, niku biasane wong wedok. Mila ana hadis niku ditujukan soal ra kena merengut itu untuk orang perempuan. Hadis ini ngeten. Ya nisa al muslimat la tahqironna jaratan li jarotia walau farsinu syah. Wong wedok, jangan sekali-kali seorang wanita meremehkan pemberian tetangganya walaupun hanya seujung kuku kambing. Ra kena. Dadi wong menehi niku ra kena merengut, sing nampa ya ora kena merengut. Kanjeng Nabi diwenehi anggur, Pak. Begitu diwenehi anggur, dicipi kali Kanjeng Nabi. Umpamane niki nggih dicipi ngoten niki. Biasanya Kanjeng Nabi niku kalau ada hadiah dimakan satu, sisanya diberikan sahabat-sahabatnya yang lain. Tapi ternyata pas diwenehi anggur niku mboten, didahar sampai entek. Loh, nyeritake hadis yang paling gampang lek nganggo contoh to nggih. Cangkemmu kemecer to kowe. Bocah-bocah hadra santai le, santai. Engko tak sangoni santai wae. Aku iki sugih padake Pak Kiai Usman. Akhirnya napa? Didahar meleh kali Kanjeng Nabi. Lah teng riwayat niku dipangan sampai telas. Setiap kali dahar Kanjeng Nabi full senyum. Enak. Sampai dahar meleh untuk ketiga kalinya. Ora tegel lagi. Ora tegel lagi. Akhirnya begitu entek wadahe dibalekke sing menehi melayu seneng banget. Hore! Anggurku didahar Kanjeng Nabi nganti entek. Kan jarang-jarang, Pak. Wong biasanya dibagi-bagi kali sahabat. Begitu tiang niki tindak, sahabat tanglet kali Kanjeng Nabi. Nabi, jenengan niku biasanya menawi dahar oleh-oleh, dahar siji sing liya didum. Kok niki jenengan dahar kiyambak? Kok kadingaren? Dijawab karo Kanjeng Nabi. Awakmu ngerti ora? Anggure mo rasane kecut asem. Aku khawatir yen tak bagi ning awakmu, awakmu mangan anggur merengut menyakiti hati si pemberi. Lah mila nyuwun sewu jenengan iki kan ora tak wenehi mergo iki kecut ngono lho. Nek lak Kanjeng Nabi jujur kula goroh. Ini betapa kemudian Kanjeng Nabi itu ngerti, Bu, bahwa masalah pemberian itu kalau kita tidak hati-hati itu menyakiti yang memberi. Soalnya kalau niku nate nggih, korban ngurusi panitia korban, delala sing dibelah niku wedhuse mung titik. Lah kula kebagian distribusi ngedum. Begitu kula terkait tentang tetangga kula niku nyuwun sewu, diguak Pak dipakake asu. Alasannya napa? Daginge mung titik. Niku kira-kira nglarani ati sing menehi napa mboten? Nggih. Padahal nyuwun sewu, berangkat dari hadiah Sinu Aiman kepada Kanjeng Nabi, memberi hadiah kepada sesama niku pahalane gedene ora umum. Mila ana hadis unine napa? Tahadu tahabu. Salinglah kamu memberi hadiah supaya ada rasa cinta di antara kalian. Hebate wong Nahdlatul Ulama kaya awake dhewe niki napa? Ini budaya yang harus kita lestarikan, jangan sampai hilang, Pak. Termasuk teng Magelang niki. Mbah-mbah dhewe mbiyen niku nyuwun sewu. Arep mlebu poso masak, saling kirim panganan. Nggih napa mboten? Sing kene kirim rono, sing rono kirim mriki. Ternyata budaya itu sekarang lama menjadi hilang. Meh mlebu bodo, Pak, kene ngeteri kupat kono, kono ngupar kupat mriki. Itu harus dijaga dan dilestarikan. Kula matur ngeten Kyai. Apa bedane wong biyen karo wong sakniki? Bedane niku siji. Lak wong biyen niku gadah pepatah. Mangan ramangan sing penting kumpul. Lak wong sakniki kuwalik. Kumpul ra kumpul sing penting mangan. Niku bedane napa? Lawang biyen mangan ramangan sing penting kumpul, soale mengutamakan kekerabatannya.
Lah wong sakniki kumpul ra kumpul sing penting mangan. Soalnya wong sakniki rata-rata lebih mengutamakan badokannya. Lawang biyen Pak, mangan ramangan sing penting kumpul. Ora mangan rapopo sing penting kumpul. Mila jenengan persani kekerabatan orang dulu itu jos gandos karo dulure adoh mawon ngerti. Wong sakniki nyuwun sewu kadang-kadang karo ponakane dhewe mboten ngerti. Soale sing diutamake mboten paseduluran tapi panganan. Imbas yang terjadi nopo? Berkahe wong mengutamakan kekerabatan malah akhirnya iso mangan. Orang yang ngejar panganan, ora entuk panganan, kekerabatannya menjadi pudar. Mila wong biyen karo wong sakniki bedane siji. Lah wong biyen niku lara mergo kurang mangan, wong sakniki akeh lara mergo kakean mangan. Mila awakmu ra tak wenehi anggur supaya ra kakean mangan. Men ora lara. Soale kowe iki wis lara urung tuwa kok rambuté wis putih. Aku ngerti ngopo rambutnya putih mergo bojone galak. Jirene persis. Pegat bae repot. Oh tambah, aja mau pegat tambah wae. Bojomu sing galak kowe rabi meneh karo Nafa Urbah. Persoalannya kowe karo Nafa Urbah beda pemikiran. Kowe mikir Nafa, Nafa mikir aku. Iya. Yeah. Kalau wene hadis soal, kalau wene keterangan nggih, soal saling memberi hadiah niku. Supaya kekerabatannya awake dhewe iki ora luntur ngoten. Lah sakniki lak teng TikTok lak nika sing rame. Pinjam dong 100 supaya tidak putus. Apa kah istilahnya? Agar silaturahmi tidak putus. Kok kirimen saiki. Kula niku lak pengajian sering bagi-bagi duit niku sak janjane tujuannya siji. Supaya jamaah iso nyonto kula ngedum duit. Ning nyatane mboten, begitu kula ngedum duit jamaah mulai cerewet, kok aku ra diwenehi. Kados dalu nggih, kula mbagi 5.000 kantong beras. 5.000 sak kantong 5 kilo. Dadi kula wadalu mbagi beras niku 25.000 kilo. Kula dum teng jamaah. Ning sing teko wonge wong 20.000. Ya wis kula ngomong dongake Gus Miftah, Abah oleh rezeki meneh, sesuk tak bagi meneh. Lah kula niki rong lapanan iki isine mau bagi-bagi. Lapanan sing wingi kula bagi umroh 22 tiket gratis. Nah, kowe ra uman, ya tergantung amal dan perbuatan. Ketoke umpama kowe mangkat ning Mekah malah ditolak karo Ka'bah. Soalnya Ka'bah ki ra seneng marang wong lanang sing wedi karo bojo, modar kowe. Wow, dalu kula ngedum beras 20.000 kilo. Ora uman meneh ya Allah. Ketoke dosamu akeh ketoke. Wis nyantak kae versi ciwe mesake. Allah. Kula ajeng cerita babakan niki lho. Dum-duman niki lho. Niki nyonto akhlake Kanjeng Nabi sing paling sederhana mawon. Soale lah awake dhewe niku dipeksoki kok nyonto Kanjeng Nabi sing abot-abot jelas ora mampu. Bahan bakune wis beda awake dhewe karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku maksum, direksa sangka dosa, awakmu mesum. Kuwi beda. Beda. Ya ora apa-apa wong pir siji kok ora apa-apa. Ya sing tak sangoni, sane wae. Dipangan pire, gayane ra sida. Dipangan, diwenehi. Etikane wong nampa iki nyenengke sing menehi. Malah dipangan tak ajar kowe. Pangan. Etika anak diwenehi langsung dipangan, langsung berakot ngono lho ora didelik-delik iki. Dadi sing menehi iki seneng. Mesti kandhani kok. Rasa nangis. Rasa nangis. Oh, untune copot. Ah. Ora duwe untu kok. Iki jen enom wis ra duwe untu lho. Niku mesti masalah siji niku. Napa jenengan ra duwe untu jen enom soalnya kakean mentil.
Bila Pak Kiai Usman jenengan sing gagah, sing ganteng, sing sugih, tapi aja nganti kena penyakit gula Pak Kiai, bahaya. Wong lanang sak sugih-sugihin duwe penyakit gula, wis ra manfaat uripe. Lah tenan. Ora iso gawe adik. Lah kena penyakit gula, Pak. Lah cara Gus Miftah ki ngene iki ya ta. Lah cara bocah iki ngene iki lho wisana. Munter ini lah. Aku zizi. Gila, tenan aja kena penyakit gula, bahaya. Lho Pak Kiai Usman iki mboten penyakit gula, wong dhek posone ngrawat ra mangan sego kok, mangane diwul kok. Lah niki mboten gula, tapi Pak Kiai Usman niku kencing manis. Dadi saben delok sing manis karepe pengen kencing lah. Mati dol, ya selawat wae, selawat dhisik selawat. Tak sangoni baca hadroh engko. Tak sangoni santai wae. Kae sing gondrong vokalis apa kae? Mirip matamu mirip yo ora kok. Mirip. Yo beda, mirip. Isin aku ora sama deprono rene wae aku isin aku. Mirip. Kamu jangan bilang-bilang mirip kan aku jadi malu. Kayak ngapa kotak kuning kayak njaluk kotak infak. Ya rene aku rak amale. Aku ngerti mergo aku loman kowe njaluk aku to. Wow, ya tak sumbang. Ini. Ya Allah, mending ngajak dirampok. Wes. Kayak gini. Niki duitnya tinggal apa? Ono tulisane hasil kotak infak untuk ngamplopi Gus Miftah. Bajingan. Aku malu. Siji, loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hop. Rolas ki lak kalih welas lho. Mergo aku mesake uang palsu matamu ngawur uang palsu iki lho. Ngawur. Tapuk duit kowe. Ya, wis ya. Ah, siakan. Wis wis selamat le. Oke. Iwak bandeng. Ngono kae. Isara. Iwak bandeng dipangan karo sambal terasi. Ngono kae lho. Isara. Iwak ulo matamu kok iwak ulo iki lho. Bisa aku bocah-bocah hadroh iki. Tak sangoni kok santai wae. Aku ngerti aku kudu nyangoni awakmu rupamu kaya kotak infak kok. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo ge wis. Iso ora iki? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi iwa bandeng ana iwa sepat percuma ganteng rasa nang sholawat mumpeng ngalor ngidul ka ora sholat eling seso akhirat Allahumma salli wa sallim ala sayyidina
عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله lontong tahuan lontong sate bocah ayu ojo kelawai hatine bonus nyawang jantenge aku se lontong tahuan lontong sate bocah ayu ojo kelawai mending sholawat dan matine bonus nyawang jantenge aku se Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin awadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi lontong tahuan lontong sate bocah ayu ojo kelawai mending sholawat dan matine wanurnya wang ganteng ya ayu se lontong tahuan lontong sate bocah ayu ojo kelawai mending sholawat dan matine wanurnya wang ganteng ya Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi ana kebun undang sapi rapopo jomblo sing penting happy santri sing jomblo ridho ilahi bakal ento bojo kaya widodari Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi mangan roti ngombene susu kat mau ngaji ora ana tisu Ning kota baru tuku pare rana tisu panitiane kere
Oh, budaya Tanggulangan ini kula paham. Kudu nembung dhisik nembe ana. Budayane niku ketake. Ya. Ya bocah adol tak sangoni kene, rene-rene. Rupane sing paling elek rene. Ya Allah, ya Allah. Assalamualaikum Gus Miftah. Para pemirsa yang budiman, akhirnya setelah berpisah selama 30 tahun. Wih, melu-melu gondrong yang apa? Sini aku. Kan aku jadi malu. Wis tak sangoni nggih bocah hadroh. Sejuta nggih hadroh kae sejuta iki sini. Iki turan duit senak wenehe kiai iki lho. Nya sejuta nggih kowe. Ngono bocah-bocah hadroh. Wih, cukup 100.000 nggih motong rambut ya. Para selamatan beleke asu piye. Ya, nggih bocah-bocah hadroh. Jenenge Adri apa kuwi jenengmu? Nurul Mustafa. Sarosok bojone ayu-ayu. Lah takoni bocah hadroh modale apa? Sarung lah mung sarung. Aja delok sarunge tapi delok ilmune goblok. Malah isine ya kowe ngene Nurul Mustafa 1 juta ya. Sugih oke ini Pak Prabowo. Alhamdulillah. Ngaji. Kowe njaluk duit ora kowe? Oh tentu. Ngaji. Tentu iki lho. Ngundang amplop ora jelas malah tentu. Ya yes, aku tresno karo awakmu tak sangoni lah. Kowe ora apa-apa santai wae. Modal umroh. Kowe pengen umroh? Ya wis 1 juta nggih kowe, 1 juta. Sang umroh, tabung. Lan tiduri tabung aja dicelengi. Mila ana istilah bayi tabung, ora ana bayi celeng ya. Aku lak soal duit ora tau mikir. Duitnya sudah dipikir tapi digoleki. Sing lha kula pengajian ngene iki diundang ora tau mikir. Soalnya sing mikir biasanya panitia. Lah kula melu mikir malah dikira kula panitia. Santai mawon. Aku ini ngaji ana wong rambut digondrong, tak wenehi dhuwit 1 juta, mulih wonge setruk. Cangkeme ora cucuk. Ya Allah. Kula iki seminggu tengeng Pak nggih. Niki kula tengeng banget. Kula iki wis seminggu rasa noleh. Alhamdulillah niku wae rada enteng titik. Kula jadi pengen mangkat ngaji rasa nggondas ngono karo kula. Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin niki jelaske tentang makna hadiah. Makna hadiah. Mila ngopo kok wong Islami sering memberi hadiah? Mila nyuwun sewu nggih, tradisi memberi hadiah itu walaupun hanya dengan makanan itu penting, teman-teman. Supaya apa? Kok kenapa harus seperti itu? Disebatakan ngeten. Wali annaha sababun lil ulfah wal mawaddah. Wa kullu ma kana sababan lil ulfah wal mawaddah bainal muslimin fa innahu matlubun. Karena memberi hadiah merupakan sebab persatuan dan rasa cinta. Jadi onone wong menehi hadiah niku mergo untuk membangun kekerabatan. Lah, hadiah sing paling sederhana niku nyuwun sewu, niku babakan panganan. Mila kula kan juara ngaji teng kota Jogja to. Kula wingi ngaji ning kota Jogja. Ndelalah ning arep gereja. Kula ngomong ngeten, napa bedane wong kutha karo wong desa? Wong kutha niku ketoke sugih, tapi lak pengajian pahit. Ora ana panganan. Lak wong desa niku ketoke kere, tapi lak gawe acara biasane turah panganan. Lah kula matur, panganan niku masalah sepele, ning awake dhewe aja sampai disepelekke gara-gara panganan. Setuju? Wong kutha niku nyuwun sewu ketoke sugih-sugih tapi lak pengajian hitungan. Lah wong desa niku ketaran duwe dhuwit tapi malah ra tau hitungan. Niku hebate wong desa.
Mila pengajian yang di Jawa Desa biasanya ibu-ibu mesti nggawa tas. Kuwi tujuane mung siji, segone turah seleh lek deloken ya Allah. Ya Allah. Mung niku tok. Lah. Di mana hebatnya wong sedekah panganan? Niki rungokno niki. Wonten kitab Wasiatul Mustofa niku ana pengendikane Kanjeng Nabi marang Sayyidina Ali. Ya Ali, man at'ama musliman biti binafsin kataballahu lahu alfi hasanatin wa maha anhu alfi sayyiatin wa rafa'a lahu alfa darajatin. Niku masalah panganan tok lho niki. At'ama musliman, man sing sapa wonge at'ama utawi man sing sapa wonge at'ama aweh mangan sapa wong musliman ing wong Islam biti binafsin iku cara gampangnya apa? Full senyum. Dadi meneh karo lega. Lak basa-basa saiki napa? Full senyum. Dadi lak meneh karo sik gurene dhisik amplope mau lho. Tak contoni ra sida kepiye iki lho. Tapi umroh ra sida. Dadi lak meneh niku konsepe Kanjeng Nabi biti binafsin kelawan lega full senyum. Mangga bro. Sing nampa ya kudu senyum. Oh saiki nampa karo merengut tak pateni malah. Biti binafsin menehi kelawan senyum. Mila kan anton dawuh napa nika Kyai? La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Ora kena sedekah niku nganggo adza. Dadi karepe napa? Ya enggak kena dengan kata-kata yang menyakitkan. Maka daripada sedekah kemudian diikuti kata-kata yang menyakitkan, mendingan ngendikan sing sae niku pahalane luwih kathah. Qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yadba'uha adza. Lan jenengan ra iso sedekah dengan full senyum, mendingan teng dalem karo bojone ngomong sing sae. Qaulum ma'ruf itu dadi dalil wong wedok ngomong karo bojone kudu basa. Niku sing dimaksud qaulum ma'ruf. Dadi jenengan niku lak ngendikan sing sae. Kula niku ngomong galak cangkem kula kasar niku namung teng panggung. Ning lak kale bojo kale anak kale santri cangkem kula walus. Luwih parah cangkemmu kuwi kok, luwih parah. Lah umpamane kula niku chatting WA kali bojo kula mawon niku basa. Ora percaya. Wow, mamane kula niki ajeng buka. Niki kula matur kali bojo kula mau nyusul buka Magelang kah? Bojo kula jawab, "Mangke kula tanglet ning Mbah." Takon anak kula riyin. Akhirnya tak WA meneh. Abah nanti rencana buka teng mriku Bunda. Bojo kula jawab, nek niki, "Ning nembe bangun, Bah. Kula nembe beres-beres teng kamar. Ninge mboten purung. Selamat buka puasa nggih, Bah." Kuwi bojoku. Njajal bojomu. Cok kowe nek ndi, Cok? Ngono kuwi paling ngono iki. Beda. Kula niku ketoke kuasa nonton niku sajane alus. Kula niku ora tau kok ngomong lak teng panggung lonta-lonte. Lah ketemu karo lonte ora tau kula nyeluk lonte. Kan ra mungkin kula pengajian tersakem para lonte rahimakumullah. Ya ra mungkin kok. Nonton niki bojo kula wis WA Kiai ngabari niki. Menehi tasbih isine wis 20.150. Berarti sampai jam 09.00 niki bojo kula wis maca selawat ping 20.000. Beda karo bojomu. Mulai rasa bengi-bengi ngono kuwi getak-getak. Iki bojo apa remote? Lah kula ora ana critane. Lho kula niku lek ngomong kali bojo kula basa, Pak. Demi Allah kula basa. Justru mbiyen sing ngawali basa kali bojo kula niku kula. Bojo kula niku awale iso basa, mergo kula ajari. Awale mboten saged, kula ngajari. Begitu iso basa bojo kula matur ngeten, "Mbah, awake dhewe iki ngendikan kok basa. Kok kula rumangsa kaya nonton ketoprak." Ngono kuwi. Oh no, lah tingkatan rumah tangga sing paling dhuwur kuwi jenenge mula abah, guyon. Lah guyone kepiye? Engko pengajian ning Borobudur tak atur kene ora.
Lah kan yang kene iki ceritane babakan panganan, babakan kelon goblok. Wah urik lho. Kacau. Kacau. Delok wae kok 1 juta jaluk meneh kok. Gagal. Niki lho. Ternyata Pak Kiai ya, saya tuh maca ngaten, ya Anda kula mulai mumet iki, soalnya kula pengen tenan. Kula niku nyuwun sewu, maca hadis itu ternyata banyak keutamaan Islam itu hanya sekedar masalah makanan. Contoh, al jannatu mustaqun li arba'in. Surga itu merindukan 4 macam golongan. Siji, talil Quran, wong sing maca Quran. Wa hafidil lisan, wong sing jaga lisan. Wa shaimina Ramadan, sing poso bulan Ramadan. Jajal nomor 4 apa? Wa mut'imil jian, mangani wong keluwen. Itu menunjukkan apa, Pak? Aja nyepelekke panganan. Mila sesuk meneh lek ana maulid ngoten iki kula suwun tenan. Lah iso dienek-enekke, dienak-enakke. Soalnya apa? Sing dipengeti hari lahirnya manusia terbaik dunia akhirat. Lah iso dienek-enekke. Peromah belah pitik kabeh gowo ning pengajian bareng-bareng. Ayo. Ora kaya awakmu teko pengajian malah takon kira-kira aku entuk suguhan apa. Kudune aku iso nyuguh apa? Ora kok golek apa. Lah pengajian ra gelem nggawa sangu. Lah tanggane nanggap jaran kepang nggawa sangu. Kurang ajar wong kene iki. Jenenge temen iki jaran kepang napa-napa? Jadilan. Lah kurang ajar to. Apa pengajian ra mesti mangkat kakean sambat takon kiai ini sapa? Ganteng apa ora? Begitu tanggane nanggap jadilan ra diundang mangkat. Kamu kok jarene jadilan kuwi ngundang demit, kok sing teko wong Tanggulangin. Berarti wong Tanggulangin kaya demit. Lurahe lurah demit, kiyaine kiai. Aten lho, yo jadilan ki yo ora apa-apa, tapi aja ngalahke semarak pengajian. Kadang-kadang jadilan ki kiai, ora ngerti wayah. Sak wayah adan barang ketabrak lho. Mungkin ta? Mau duhur wajine Allah, wong Allahu akbar sing jadal tambah dadi tak entik ndang kling, tak entik ndang kling. Adan ngisak malah tambah dadi ding pak ding. Ngono ku ya lucu ana sing dadi. Ha, kowe ndelok apa? Rondo. Ini lagi. Dadi kok ngarani iki lho. Dine rondo tuwa ora gelem njaluke sing ayu. Wis jan repot. Lak miturut ibune Mas Yai Subadar Pasuruan. Niku lak gadah ibu ngendikan ngeten. Lah ana maulid, golek ana suguhan sing apik. Gawe ana panganan sing paling enak. Takatilan apa Bu Nyai? Sing mok pengeti kuwi menungso paling apik. Dadi golekno panganan sing enak-enak. Mila napa? Kemuliaan agama ki iso didelok saka panganan tok mawon. Contoh ngeten wis. Kanjeng Nabi dawuh, ketika kamu masak sayur, fal yuksir ma'uhu. Oke ana duduhe. Supaya tanggane iso keduman sayure goblok. Kok ya mung duduhe pelit Tanggulangin gitu loh. Diwenehi sayure sing duduhe sing kathah niku supaya rata. Lah kula gak ada kesimpulan Kiai. Lan jenengan beleh wedhus dimasak tongseng, kalau dimasak gule niku sunahe dimasak gule napa tongseng? Gule. Soale fal yuksir ma'uhu. Dadi lak jenengan goreng tempe karo masak sayur asem, kuwi malah disunahke masak sayur asem. Soale duduhe oke. Kowe nyambel karo sayur bening kuwi sunahe sayur bening. Mila sesuk lan jenengan sayur bening bayeme saiket, banyune 2 drem. Loh, kula niku mencermati tenan lho. Ternyata hanya masalah agama itu enggak jauh-jauh berbicara dari makanan. Mila awake dhewe dadi wong NU niku sangat beruntung. Soale titik-titik ana panganan,
tahlilan mangan, solawatan mangan, selamatan mangan, manakipan mangan, maulutan mangan, tonggone loro njaluk didongake mangan, sing loro mati mangan meneh. 7 dina nganti rupane kaya besek. Ora apa-apa sejuta. Iso gitu ku angkringan iso tuku sak bakule lho kuwi. Iki bojone wis ngecem ning omah, awas ta diwenehke aku, awas ngono. Wong wedok saiki iki Kang wis pinter golek duit. Dadi sak nggon-nggon kowe nyimpen mesti konangan wong wedok saiki. Kula umroh karo Wakapolda Yogya. Karo bojo Wakapolda sing taun pinten kula lali. Kalih bojone niku wedine ra umum. Lah duwite didetokke ning jero dicemiteni ning jero baju koko. Lah teng Masjid Nabawi ndelah ngentut. Gus, kula pengen wudu, baju kula manggawake ngene. Tak gawa bajune Kyai. Lah kok kandel-kandel ki apa? Tak buka ternyata isine duit $5.000. Nah, tak jikok tak sai. Sai. Begitu wudu dek ngrayah, "Loh, kok duitku ilang ya?" Kula mesem. Alah-alah, duit sial. Lah duit sial piye? Ning masjid konangan awakmu, ning omah konangan bojoku. Wong wedok saya, tapi saya itu setuju loh, keuangan rumah tangga itu dipegang sama istri. Setuju Bu? Alasannya apa? Jelas. Kenapa keuangan rumah tangga harus dipegang oleh istri? Karena kalau dipegang oleh suami berpotensi untuk membahagiakan istri lainnya. Sak, rungono sak. Nah. Mas Kiai sing dobel. Lho Pak Kiai Usman ki lak kondurke langsung amplope mesti diwenehke bojone. Ning isine disaki. Lah bojoku lho belas ra tau njaluk duit. Soale urung njaluk wis tak wenehi. Ya. Karena perempuan tuh hatinya seperti rekening bank. Enggak mungkin berbunga kalau enggak ada saldonya. Iya. Wong wedok dilawan. Itulah alasan kenapa semua pecahan mata uang ada gambar cewek menari. Lu tenan nggih 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000 kabeh ono gambare cewek menari. Satu-satunya pecahan mata uang yang tidak ada gambar cewek menari cuman uang Rp1.000. Patimura bawa golok. Kenapa semua pecahan mata uang ada gambar cewek menari? Karena hanya uanglah yang bisa membuat cewek bahagia dan happy. Iya. Lah ngopo wong lak dhuwit 1.000 gambare kanggo golok? Wong wedok ra urusan. Kowe golek dhuwit saka ngendi mbacok wong ra urusan. Sing penting aku entuk dhuwit. Neng lucune wong wedok lak njaluk dhuwit, sing lanang njaluk 100.000 gambare Bung Karno, lak pengajian sing digawa 100.000 gambar Patimura. Malah dilebokke kotang. Kowe iso dibacoki susumu karo Patimura. Man sing sapa wonge atamawe mangan sapa wong musliman ing wong Islam biti binafsin kelawan full senyum. Kataba mongko nyatet sapa Allah Gusti Allah lau keduwe wong mau alfi hasanatin ing 1.000.000 kebagusan. Oh, 1.000.000 niku lah. Alfun niku 1.000, alfi 1.000.000. 1.000.000 kebaikan. Jenengan mau menek sego sak piring. Mila aja pelit karo tanggane. Mila ukuran keimanan seseorang miturut Kanjeng Nabi iso diukur saka tangga. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu. Lak jenengan diarani iman kudu mulyake tetanggane. Lah, nilai-nilai yang hilang napa Kiai? Yang hilang satu. Wong biyen niku nyuwun sewu, enggak ada pager mati. Onone pager hidup. Wong biyen niku omah satu dengan omah yang lainnya, batasin pun namung dong katuk. Lah, niku lho umpamane. Sing bener ngoten niku lho. Kuwi lho sing ngarepe ibu-ibu kuwi lho. Kuwi lho, pager apa jenenge? Tetean ki apa kok tetean ki lho? Kok tetean ki lho? Masa ana kok wit kok pentilan ki lho? Titian. Napa? Titian. Lawang biyen mbah nyuwun sewu simbah-simbah sing kepesepuh nggih. Rumah satu sama rumah yang lainnya itu pembatasnya apa Pak? Dong katuk. Niku sebenarnya ada fungsi menjaga kekerabatan. Sore-sore bareng asar, tonggo karo tonggo ketemu golek dong katuk mergo pengen nyayur karo omong-omongan. Sakniki nyuwun sewu. Omah siji karo omah liyane
rata-rata digawe pager mati dhuwur. Niku biasane penyakite wong sugih. Nggih mboten? Mila kula matur wong sugih niku jireh-jireh. Buktine apa? Omahe dipageri dhuwur. Lah wong kere omahe ra ono sing dipageri. Sing dimageri apa? Nggih mangane kurang. Wong sugih niku jam 2 bengi Kiai, lawange didodok. Ora mungkin dibuka. Wedi ana maling. Lah wong kere urung didodok wis mbuka dhewe. Adi colong ngapane? Lah niki lho, coba masalah panganan mau jenengan jogo. Mila aja ngantek di sepelek gini. Kula niku lak sakniki lak mangan teng restoran kabeh tak tuku. Soalnya napa? Kula niku gadah pengalaman tau dinyek wong gara-gara panganan. Zaman kula niku mahasiswa diajak karo wong sugih ning kampung niku diajak mangan sego abang Lombok Ijo teng Gunung Kidul. Mangan sego abang Lombok Ijo niku lak paling enak nyekel pupu niku dibrakot. Lah kula niku meh njikuk pupu tangan kula ditamplek. Ora usah kula aja mangan nggo pupu nggo tempe wae. Demi Allah nih. Kula gara-gara niku kelingan ya. Kula langsung matur ngeten pesar mangan niku. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ya Allah, kula sakniki ra iso mangan. Tapi sesuk kula kudu iso menehi mangan wong. Mila kula sakniki lak kalih asisten kula niku lak mangan teng restoran kabeh tak tuku. Umpama kula mangane mung titik sing ngentekke asisten-asisten kula. Parah. Kula mboten kula lho. Lho tenan, mila daya tahan tubuh saya sama asisten-asisten kula niku kuat kula. Soale kula mangane dibatesi. Lah asisten kula apa-apa dibadhok. Entek. Alasane napa? Ngalah berkah sangka abah. Padahal yo wetenge joglangan kuwi asline. Yo bangsa Andre, Budi niku wis Sultan, semangane ra karo-karuan kae. Kula lho cacane ku pengajian ping 4 sedina, kula poso. Bocah niki transit ping 4. Ya Allah. Ngono ku yo tetep kuru, aku yo heran. Wong ki lak mangan akeh tetep kuru, itu dua kemungkinan anugerah atau azab. Ya Andre bareng kena azab ya sini. Kuru lah Andre niku kuru, lah sing nemu supir kula Sultan. Wetenge gede manuke cuwilik ngoten niku. Yes. Terus ki, lah wong gelem sedekah panganan niku wau. Apa meneh kok dhuwit 1 juta? Panganan lho, 1 juta kebaikan. Apa meneh aku sedekah dhuwit 1 juta. 1 juta ya ada gini. Sak. Ngolah ana sing ngomong ora ikhlas. Le. Kok kowe ngajari kiai ikhlas to yu. Ya ngerti aku babagan ikhlas kok. Ikhlas iki kaya keset. Diinjak-injak tetep welcome. Wah. Mila aku lak ndelok rupamu kaya keset. Soale kowe ikhlas ngono. Bocah niki melu ngaji kula kowe suwe. Ning ngono ki mesti njaluk duit ngono. Wa mahalan nglebur sapa Allah anhu saking wong iku alfi sayiatin ing 1 juta amal kang ala. Dadi jenengan sedekah sego sepiring mawon oleh 1 juta kebajikan, dihapus 1 juta kejelekan. Dan warofa'a lan ngangkat sapa Allah lahu kedue wong mau alfa darajatin ing 1000 pangkat. Mila apa meneh sedekah nggih maulite Kanjeng Nabi. Man angfaqa dirhaman ta'ziman li maulidin nabi ka angfaqa jabalan minadz-dzahabi fi sabilillah. Masyaallah. Jenengan sedekah 1000 repes nggih meringati maulid nabi niku padha karo sedekah gunung sangka emas yang digunakan untuk perang fi sabilillah. Mila gara-gara hadis niku wau wong kene lek ana kotak infak nyemplungi 1000. Tapi lek ndelok munyuk kebun binatang sangune 100.000. Delok kiai maulid nabi sang infake 1000, delok munyuk sangune 100.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Insyaallah. Yes. Si meneh tak wacake supaya jenengan ora dadi wong pelit. Niki sing paling top. Ya Ali,
Lamma khalaqallahul jannata qalat ya rabbi lima khalaqtani qala likulli sakhiyin wa taqiyin qalat raditu. Niki dalan golek surga sing paling gampang. Lamma khalaqallah nalika wis nyiptakaken sapa Allahu Gusti Allah al jannata ing swarga. Qalat mongko matur sapa swarga ya Rabbi, Gusti Allah, lima khalaqtani. Kanggo sinten nyiptake panjenengan dateng kula? Jenengan nyiptake kula niku kagem sinten? Surga niki matur kalih Allah. Jenengan kok nyiptake surga niku nggo sapa? Wong tanggulangin rungokno. Qala dawuh sapa Allah, likulli sakhiyin, kanggo saben-saben wong kang lomo. Dadi lek didelok saka niki, kula kalih bocah iki mlebune surga dhisik aku sing nyumbang kowe sing nampa. Sampai sesuk aku dihisab karo malaikat. Miftah duitmu digawa sapa? Iki. Aku kono. Sasa. Ana. Piro 1 juta. Aku aman kowe digebuk nang neraka kae dier. Umpama jenengan reso lomo watakiyin, surga itu diperuntukkan untuk orang yang bertakwa. Qalat matur sapa? Surga raditu kula ridho. Maksud kula napa? Ayolah, lakno maulid ngoten iki disengkuyung bareng-bareng. Aja pelit. Berlomba-lomba nyumbang. Berlomba-lomba oke. Saiso-isone. Aja pelit. Bu. Duwene wedhus ya belehke wedhus. Duwene pitik ya belehke pitik, duwene asu ya. Sampun jam 11:30. Kula ajeng teng budur. Ya, apa meneh iki? Nyuwun barokah amplop. Lah kok amplop meneh? Oh, barokah. Doa pangestu kagem MI Al-Jihad 2 Kebonrejo Salaman Magelang. Moga-moga siswane akeh. Dadi kabeh wong kaya Gus Miftah ra kaya sasak. Amin. Yes pun pokoknya wong berjuang teng pendidikan itu termasuk yang baik. Kula aturin jenengan terakhir, jangan pernah ngiri kecuali dengan 2 golongan orang. Pinten Bu? 2. Lak jenengan wong tiang tanggolangin ana wong ngiri, tolong jenengan nganan. Lho lak padha-padha ngiri engko tabrakan ngono lho. Jangan pernah iri kecuali dengan 2 golongan. Siji wong sugih sing ngentekke sugihe nggih sedekah. Nomor 2 wong sing duwe ilmu sing ngentekke waktune nggih mulang. Niku baru kena jenengan ireni. Napa Bu kula wangsuli? Wong sugih sing ngentekke bondone dienggo sedekah. Nomor 2 wong sing alim sing ngentekke ilmune dienggo mulang. Niku sak mulya-mulyane wong. Lak niku iso jenengan ireni. Lak mung wong sugih pelit, jarno sak modare. So lak mati kon mendem dhewe. Ning kuburan mangkat dhewe. Nyemplung-nyemplung dhewe. Nah, sing paling cilaka wis kere pelit sesengit. Sapa? Iki. Ya Rasulullah sing banter. Ya Habibullah. Sing banter ngono lho. Wah, aku sing kesel bengok. Kaya kula oleh bojo kula ning kamar malam Jumat kula ngoten niku. Kula ning ngarep lawang bengok. Ya Rasulullah. Bojoku ning kamar jawab, Ya Habibullah. Ngene ya. Sak ngono ya sak rungokno ngono. Kowe mlebu kamar ya ngono. Hei istriku, bojomu jawab, untane pun siap. Dulangi. Moga-moga ning surga bareng-bareng nggih. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah Muhammad ibni Abdillah Muhammad
Muhammad ibni Abdillah, Muhammad. Muga-muga kabeh diakoni umat Kanjeng Nabi. Matur nuwun nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu dumateng hadirin hadirat sasampunipun adicara pengaosan menika sampun paripurna samangke kalat